رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري القرآن kae doni kae nek dipasangi cak roto tumbuh tutup masalahe sok ora cocok to nganu niki dadi doni sok nyeneni Pak Roto ya to mulane nek kon padu ora semeng latihan mesti ana aku lak padu dhewe gak dukun nek ora tau cocok aku kowe tanggung kok jamin ngasihke wani gedruk ping 4 satu. Ayo, oh, iki gede. Iki gede. Ayo, bendes mesti. Ning kudu gedruk ae kamu. Soale nek sampean kepepet melu gedruk upama to pengen kurang siji ki ora iso bedakke nonton. Ki iki dikira gedruk kabeh. Cara sampean melu kuwi karek nyorengi to. Gocang top ya, ketok mripate. Ning awake slot ngono. Yo, gedang dung tak gedung dang dong, kling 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 tong tong, kling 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 tong tong, kling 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 klong kling klung kling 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 klong kling klung sing patut mung jono kling kling klung kling kling tak gedong kling kling klung kling kling tak gedong kling kling klung dan siji dan kabeh ning nong ning ning nong ning ning nong ning klum ning nong ning tak ning nong ning klung blangken tak sawu mateng mbah dayat loro weteng dibuka sembute ireng teng leng teng klong leng klung teng leng teng klong leng klung leng leng teng klong leng klung wong wong ape leng leng teng klong leng klung leng dun tak leng nong leng klung jan siji wudan kabeh sing buri ora ketok leng leng teng leng klung kling kling tak dong kling kling gum sing buri pet sing paling ketok mung mbak mikap liyane ra ketok ra ini sing sing notas le joget dum tak dum nang kling ning tong ning mikening nang ning kling ning nang ning iki aku koyo koyo lagi wes ah